Pengalaman pribadi. Oh, pengalaman ya, biasanya ngono. Iya. Sudah beri pengalaman. Yo, Mbak Tata, Mbak Linda, Mas Harsono, iki digawe dadi sikik. Heeh. Iki nyuwun sing rada wingit tembange. Nek digawe dadi iki berarti dileboni to, Mas? Nggih. Aku tak melu oleh ora? Oh lho. Iki Mas Mamat pun ngedep dupa. Ayo Mas Mamat yo. Samarku nek Mas Mamat sing dadi, Mas.
Mergane biasanya nek digrupani iki sing kono kok iki medhot dhewe. Sing sareh. Ayo. Wis. Ayo. Penonton sing sareh. Sajake kok ana sing arep nglipir iki. Oh. Loh. Aku tidak terima. Matur nuwun Mas. Iya. Matur nuwun Mas. Sekali lagi. Matur nuwun.
Ki